salindri ada salindri sing ayu banget monggo monggo dipun rahapi monggo monggo dipun nikmati wes asoso iya wong ayu pabojatku ati susah mong kangen sliramu kita anti-anti aku tetap tunggu kowe bali rasa kangen ora bisa mari amung sira kang sonabati Jan, alih mat deh. Lah kok mandek? iya Mateng. iki lho tamune Pak Tartoy luar biasa Masya banyu Allah milih kan ya, mau ante ora Mas. leren Banyu milih ya, Mas. Alhamdulillah Alhamdulillah. muga-muga mentes anggone Amin. digawe Nggih berkah barokah. Amin nggih, Mas. kok jerawatmu saya akeh ngono mikir apa Dik Aku ki mikirke kowe lho, Mas. kok iso Iya. Lah kowe wis ndek bojo, nek urung kan aku mbok rabi ta arep. bohong bohong nek kuwi nano nano Aja seneng lang bagus. Aku iki elo ela elo sawindu suwe lawase melongo ora pamit aku wong ayu pabojanku ati susah wong kangen sliramu
saya. Ronggo lawe pokoknya sak munine iso iki melu muni ya Mas. Iya, iya, iya. Jan, kompake iki lho. Kompake ra mekakat. Lah ya, jan iki ning bayar- siji ya. Apa Mas? Siji. Apa? Sok-sok angel dinyang. Apa ya? Mbah. Pokoke anggere ronggo lawe iki model iki karo seduluran. Iya. Nek duit ora patek dienggo. Ora Dadi dienggo patek. Sing dienggo pas dulurane pas ya. duluran. Heeh. Golek sedulur ya Mas. Sing dulur yang duwe duit. Lah wah. dalah, lak yo padha wae. Wah. Apa lek? Apa? Apa? Oh yang kono. 2,5 mesti to. Oh ngono. Wah, teluk lek Mesti aku tok. nek ngono. Bangkrut, Teluk aku nek ngono. bangkrut ki apa-apa. Apa wong jobku kae 2,5 jaluk komplitan lho iki. Ramodar. Ae. Ayo, Nduk. Terima kasih.